kita unboxing lah. Berhubung istriku lagi tidak di rumah. Enggak punya. Istilahnya perang. Hah? Enggak dolai. Dolai bojoku iki apian. Bojomu gak koyo ngono? Enggak. Pacarem? Main golek bojo koyo Darati. Makasih sayangku udah dibeliin. Maaf atas kesalahanku ya, Bra. Sementing ya. Izin untuk tak unboxing dulu. Ya lagi guys. Lagi keluar, enggak ada di rumah kan elek, Pak. Iki montore tak resik kabeh iki ngene Ibu. Ngene Ibu ku lho, mbok gowoni rene bareng go opo? Sapa? Bar dadi genem kabeh. Sapa? Oh, tak kira bojone. Enggak. Oke elek yo. Lho, ora lho. Lho wong kowe ora ngomong ayo jam. Bojoku ora koyo ngono, kok iso. Jadi ngene teman-teman. Ibu Dewi pun bilang, iki bening kene iki ber tak openi. Nyatane gitu loh. Gini, ibu kan ora tau diubah, tak ubahno. Tak openi. Nah, gue jegreng ya ora. Motor nang kene sebenarnya mah kopen. Kok boleh iki kok diuni kabeh. Iya. Kayak gini dae lele. Gini ibu. Ini pakai mau ora roh. Balik no eling. Balik noleh karo ibu ya, Pak? Kowe bentuk meneh. Dadi niki gonem ki sepere akeh. Aku tuku nek kowe tuku. Ayo. Masuk aku wis duwe 6 lah. Yo Projak. Yo le. Ayo. Kowe aja yayu-yayu le. Kowe iki ora dua stroke ngono kok. Ora yo apa-apa. Oh, ngono. Kowe iki lho tuku stroke. Ben iso melok bareng kene yo. Kon bareng ora melok lah. Yo kok kon bareng ibu. Oh iya. Iya. Oh iya pantang. Pegang. Yo ora ero. Ayo guys, Maju rono apa? ya kita pusing. Pusing bobo nih. Ayo, unboxing. Apa? Iki kuncine dari kabeh nang arep. Coba coba ya. Tak kayak coba cek guys. Rumah. Ya salah iki Pak tak buka esuk deh. Izin dulu. Jadi mau paman dulu. Kita uruki sampeyan aku ki jagani kinara, guys. Anakku wis mulai petik-petik mudang. Ya amit-amit ae, tapi aku sudah punya rencana itu sama ibuku. Dulu. Berarti motormu enggak dulu. Kak, tak apa? Tak kei cilik, kolam cilik. Oh, kolam riyon. Ayo mau jomong kowe. Ayo. Yo buka wc. Ijo Mas kayak gini lho. Ora. Yo kowe sing gendhos sih. Kowe sing tak beda kolaran. Unboxing guys, maaf istriku ya, tak unboxing dulu. Kamu lagi ada acara sama Intan. Karene. Hah? Karene. Oh, iki yo. Ya. Tak karo ngomong bojoku karene nek. Tekap kowe. Lah yo. Mbokir iki ki ora dijeni le, ora purik le. Ora. Dijini yo. Ora mlenggan duwe. Ora? Hah? Ora mlenggan duwe. Ora. Lah iya cak piye? Nah, aku mulai mulai. Gak kilo jarene purik mlenggan jare. Ora. Purik lah apa lho. Lah iya. Wong adem-adem kok mbok panasi ya. Cik, cakapan. Iku lo jaki lho. Ayo, kita unboxing guys. Bismillahirrahmanirrahim. Sik pertama. Diwangi kok. Ku sik omong. Le. Oh, Aja mbak sih. Iya. Kene yo, apa ning ndi? Bener ketok kamera. demek aku ora ngomong. Yo wis aja mbok pencet-pencet temen. Kene iki karo nyolawati kene iki. Ya wis, nang selawati yo. Moh. Nyapa? Jadi ini wis dobel-dobel ora dikabolo nek dobel. Oh, batal cheat. Nek video batal cheat. Wis oleh iki. Nek ora oleh garo dhewe. Ora badga. Notok ae. Ora ndor. Oh, alah kok. Oke iki Mas. Ngelotok tek nonon kok lumpuh ae. Ora boleh diwini no Mas. Wis di sing banter ji rapopo iki. Ini gudane ben apa sih jane iki? Iki lho gudane Gak iki. diburen ya. Ini kan hujan. Itu iya kon. Tapi iki nek adu-adu bukti iki mobil breng. Enggak diburen. Ini debu kan? Sampai kontes Kontes breng ini iki breng ya. Masuk nek kok lho. Iya. Konconmu. Ya nek nggone lewate mobil nganu kan yo gak nganu. Mobil terbuka kayak gini iki. Wes ini
tak kira yo nganu yo jadi otomatis. Biasanya kan ceklekan kok ini yo tanpa kontakan. Iya. Jadi biar apa? Dan nek kontak kenceng yo. Ben gak gede-gede. Motormu gede-gede. Oli apa? Oli samping. Oli samping ini botol biji. Iya. Coba mau sing apa sih? Jalane nganggo ipon loh. Ipon. Ya ipone. Bisa meneh kurang pra? Mas meneh sih. Kurang pra? Entek kok kuwi. Radiator apa ya? Lah mbok, aku rambut dengi. Radiator kuwi. Radiator. Radiator kuwi. Masa iya? Tapi kok mudeng? Lho lek pixel kok yo ngono. Dia line. Lho urung tak cukup. Lah cek kenapa kok? Lah kowe mau ora ro kuwi kok. Bulan iki lho. Di. Tokyo leng. Ada. Ya jo. Nah. Wis pengen ditampung, Bos. Nah. Iki. Iya. Oh full loh. Ya sama. Full mau gak usah. Iki klepon saya. Di. Kene. Serup. Gas. Bentarnya gas. Lah di bosen nih. Iku. Nono nih. Tetelos iki. Wes. Yo. Kasih tuh. Cek. Wow, alah. Nah, pisan kas. Pisan kas. Nah, sabungan. Wis polisi. Wes. Oh ini. Oke. Tak tes guys ya. Pertama kali. Guys. Ini di sini private. Iki lho kok sepeda kan enak. Cakep. Oh. Gerak wae lho. Jadi tekor kuwi. Ini kan digital ora sih? Hah? Digital. Bismillah. Gini. Radiator. Tampuan radiator. Ya. Bagian Mio ya? Ya, betul. Jadi ya. Cari ya. Apa? Lah. Kenapa ki? Dingi le mbok kroyok cah loro no. Ada iso dikroyok. Kuwe karo Arifon iki. Arifan kuwi sing Ancuk. ngene. Itu sih Dikroyok. ono ngomong berkelahi suruh. Tak bers kok kene hukum ndero negara iki kok penak men aku ya ngono. Tak tutul. Tutul karo ngabres beda lho sih. Tutul iku jengkano. Ora iki. Jengkelahane kalenan ki gopo gak enak hukume. Lho ning sawah ora apa-apa yo. Iki coba bicu ya. Iya, bernutur wong iki aku jotosan yo. Didoni wong ora wani yo. Didoni wong ora ora.
Saiki aku Wong satu wis ana gudang yo. Waduh. Angger ngono langsung mendek kae. Angger kandhani ora kok kemangjur. Angger di nganuni wong-wong. Maksudnya apa kena ora tek nganu le? Iki mesti. Lah yo nek di nganuni wong-wong Lah wingi kok ora mbondek. Lah yo piye? Ning cedelo ngguri sampai kelomoh kok yo nang tanganku. Masa kowe kena? Iya, aku makane ngomong, "Didoni aku yang ngeyel ngono." Nah, aku ora roh. Itu yo. Ning tapang mo yo. Tapang bareng nek wong itu nih guys, kena aji. Nanti orang Melayu wonge ora pintu. Mau pintu ta. Oh iya wong pintu. Kalau Aku barang emang ora kendek kok ndok kok makan. Ini lho, Cak. Saya tukaran kono kok syuting itu. lu mandos yang bareng ambisi. Nek gitu kok. Kemarin kan wis ora rasane kan langsung Sut gah pun nek ngono ki. Saya kalah kok nih. Tiga rem le. Kok netral terus? Kok netral terus? Di netral terus. Ngomong pengen udah. Ya ora, bawar lah. Masuk bojone nganu. Pameri. Enak. Enak. Oke. Sungkan. Di bablas ae. Sungkan apa? Aku jadi sungkan. Kali sungkan. Alhamdulillah teman-teman. Masih belum bisa nyoba sama istriku nantilah. Jalan waktu, guys. Enggak lah. Gelempek Berjalan. lho. Lah apa jalan mbek sapa ra mbek bojoku? Oh, saiki cek mulih rono wong ya. Mulai matamu lho. Lah Pak jadi. Kowe tekokan, cuk. Kowe aja mulai ae. Saya ngomong iki dhewe kok. Aku ora roh kowe mang nek kene mang ngomong piye. Kan ora enak bojone. Ngono lho. Neng pring-pringan ngono. Iya. Kok iso? Ujung ora di jalan rumah makan pring-pringan di. Pring nono. Lah nyapa tembok guyu. Lah ke rumah makan goblok. Lah biune gak masak. Ki budek aja. Ulang tahunnya Intan. Ulang tahun ini. Gak krungu kok. Jadi ya cek ngono ae. Cek pengen anu nih guys deh, mengulik-ulik lagi. Uyuni kok masak, uyuni kok masak. Yo, sadar. Pas women lagi. Jelas medun iki. Ben iki bidang ganti di jalan. Di kenapa tem diajal gini iki? Jajan. Ijo li. Kenapa ya? Ini kenapa teman? Rimbi. Jangan biar ya. Zaman. Biar. Warisan aku. Pas apa sih? Pas apa? Koncoku ya akeh jajaku. Mosok kowe tok koncoku. Koncoy gelem nilekno. Lah iya kowe mesam kowe gak ari kontok ngono. Akhirnya tak silekno lho. Lah mas Bajingan lagi ya. Apa? Aku terima takok kondisi. Wes tekan ndi? Oh, karo tenan ae. Kok kono lho. Iki kamera bojone tenan ae. Haji. Yo, Aduh saya. Oh, walah. Demeng roh ayo. Terkopeh-kopeh sih yo. kok kan juga kan orang anakku. Anam. Ngono dong. Wis roh. Ini lho, setengahnya berbeda. Pergi gue lo. Gak usah rampok. Nyapa? Gak seneng. Ngewel aku nyekel ninja. Sok-sokan. Bro, Rene. Ngewel nyekel ninja. Iki kenapa? Yo. Sing urung duwe iki dicekel yo, Pra. Iya. Ben iso iso. rasakno. Mandure pengen iso mobilan nek Iya. cekel terus. Kowe nek target pramo tuku ninja sapan? Kene. Bar bangun omah. Gak enak ya berarti gak enak berarti. Enak. Lah nek aku tuku kek kenapa? Kowe iki kae.
Iya pen yo. Iya lah, kayak Karek kowe mudun. Kayaknya bener 135. Tapi kecepatannya tidak ada yang tahu. Iya. Iya antar jadi nih. Kowe iki bujang yo. Iya. Buang-buanglah duitmu sembarangan dulu. Doi, nek dirimu tahu bangun motor pixenem kuwi koyo kepiye. Donol memo. Tak kira 10. Wah, kira sapa iki nyolong kowe. Ngono yo. Wong pake cek sregep kerja yo. Nah. Kowe iki wis rapi, delok rapi gede mesti. Yo, Pra. Gede apa? Mesti Pak dangdutan 3 dina 3 Wah, lah kesel joget. Belah jaran. Tanggane mengene sing njaluk. Lah, Lah tanggane mau njaluk dan yo sing anu, sing teko yo picek. lek Warno belah jaran lho. Yo Kok merah direm kene? Enek. Iki lho, Le. Lu Pak Warno. Belajaran. Belajaran ya. Jaran. Anake Suman, nanggap payung iki 3 dina 3. Dibeli napa jaran, wong merah ben kene sing mangan. Mangan dhewe seterus. Ah, tangan. Wis bagus ya. Piye? Hei, jaki urung. Penak. Tenan. Videonya apa tenan? Tenan. Weh ending yo. Enak sih. Enak sih. Kecal yo. Dari segi rai iki nek numpak wis berwibawa. Siapa? Yo kayak As. Oh, dasar udah dagang. Ah, darak to. Biasa ya. Betul lah lagi. Biasa iki menurut wong delok ku lho. Lah aku kok wong buat malah Ajan. Ayo. Oh, dalane mah. Double iki double iki. Yo rek double iki. Rasaku kene kok kaya iki kan sorot yo. Yo. Kok kental iki. Kowe karek tali kan anu nek ngene kan tunggangane karek anu iki. Setelane sing gowo. Gugrek. ate udah. Wah. Pena menurut mesinnya piye? Juga aji. Wis mesin tak cak lho. Iya ki mandor Kowe piye nek menurut tem? sing biasa gorong takan kowe piye? Iya. Ora roh. Piye? Ora roh nek dari segi koyo motor ikan sesene gede. Iya. Cara mono yo sesene gede. Koyo aku yo ora iso ngrasane lele. Oke siji-sijine. Tekan Iya. aku lan iki ketoke gase sithik mlayune piye ngono kan. Yo rada molor sithik ketoke. Sing apa? Mlayune. Lah nyek kok nek. Emang kabune gede dor, kanggo jarak jauh. Kegedean apa ora? Iku PWK kan. PWK. Lah nek menurut tem piye? Yo ending motore. Iya. Yang penting mati buka gasnya. Iya. Ora rene ae. Kok nek diambungi kapok engko. Wong ngene iki sing mbok pakakno kok medho ya to. Engko nek rene ngambungi aku ra ya aku terodai. Enak motore. Ada peteng pena ya. Iya. Biasane ngok kan iki nengoke mang. Kene ngoke. Nengoke. Gas serut kok. Wes, ndak numpak kuwi ae kowe. Hah? Wes, rasane piye? Yo Ora pegel blas yo. Kowe engko nek geronjet pegel. Yo soalnya kan unsur rene kabeh. Dang. Sing kudune kuat. Kita ganti. Yo kayak biru Lha kan. buku yo ora apa. Oke guys, karena ini cuacanya hujan ya. Jam piro iki? Jam 5 lagi. Jam 5 kurang mendune peteng kok ngene. Wis alhamdulillah motor sudah kita unboxing. Balik nang meneh wae mo. Wes betul Jak. Wis ya. Dadah.